Maulan sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasallam bi khalihi wa nabiyina wa sallallahu alaihi wa sallam bi jami'i tabi'in wa tabi'in man tabi'in sami wa bi'in wa amilin syuhada muslimin wa muslimin wa qasim mu'amilin syuhada'i wa susallim man bihamdika wa man wa man syafi'a wa man wa hasan wa syari' wa man surul matrubi wa man rasul min al-qadari wa jami'an syuhada al-qadir al-jilani wa ta'ala وسمى في دون سيقولهم جميع مشايخنا من مشايخنا مساعدة جميعا من بداية وأزواجهم وأولادهم وذريتهم وصولهم وصولهم ونخصهم الشاعر ونخصهم الشاعر وإلى جميع آبائنا وأمهاتنا وجداتنا وجداتنا وأعمامنا وأعمامنا وأخواننا وأخواتنا وأصولنا وفروعنا ومن ذريتنا ومن علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والعالمين والأمة خصوصا إلى جميع من حضر في مجلسنا هذا جمعنا مسجد الحرام ونخصهم جميع المسلمين واستشاركنا وفينا ذكرتنا susah mungkin ketika kita ini ونخصهم جميع المسلمين في غزة وفي فلسطين في سوريا وفي يمن وفي لبنان وفي إيران وفي كل مكان وزمان. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulumuhi wa hadana bi asrarihi wa 'ala alaina min barakatihi fi jami'in ya rabbal alamin. Wal maqalatur rabi'atu wal khamsuna utawi makalah kang kaping 54. Kila diucapaken yen dawuhan para ulama. Al ibadah itu utawi ibadah, ibadah sing lillahi ta'ala. Iku khilfatun koyok minangka penggawean. Hai masapun koyok penggawean min kulli jihatin sange saben arah. Wa hamatuha lan tokone ibadah iku al khalwatu menyepi atau menyendiri. Hai dukamuha iku tokone ibadah iku muhaddatsatus sirri omong-omongan secara rahasia ma'allah ta'ala sarta Allah ta'ala haitsulah ahad si kirani dalam orang wong suci wa rasulaliha utawi pokok bandane saiki modal
model ibadah iku at-taqwa nganggo takwa. Ayo asmul ibadatin pokoknya saben-saben ibadah iku sianatun nafsin jaga awak ana sing karep pastafiku kang hakibi lawan ora batu siksa min fi'lin saking nglakoni apa ing to linggal. Wari bufuha lan batine ibadah nek kaya wong dodolan kaya wong nyambut gawe berarti enek batine. Lah batine nopo iku al-jannatu swarga aida sawab wa sedaya jamaah yang kalau hormati niki makalah kambing seketapat tasih bahas masalah makalah-makalah ulama atau dakwah ulama hikmah-hikmah saking ulama rumusan-rumusan saking ulama mriki didhawuhaken nek ibadah iku kaya nyambut gawe minangka kaya nyambut gawe. Nah bentuk tokone utawa wadai panggonane dodolan pasare iku justru sepi al-khulwah nyepi. Nek kita dodolan pasare yo justru nggon rame mestine nggon rame. Nek ibadah boten. Dadi nek ibadah niku diibarataken penggawean niku wadah tokone wadah mall niku justru malah isine sepi. Sepi ini dalam hal apa? Siji, tiyang sing ibadah niku kan tujuane namung lillahi ta'ala ikhlas, mukhlisina lahuddin. Ikhlas nang Allah. Nek ikhlas berarti murni ora kecampuran apa-apa, ora keganggu sapa. Sehingga wong sing ibadah nang Allah iku ngrasa ya dheweke karo Allah wis menyendiri khalwat. Ora ana tujuan apa-apa mung liyane Allah. Ya ora keganggu sapa-sapa. Lho pandang ibadah itu kan rame-rame kaya jamaah, kaya istighosa, yasinan, lha itu kan rame. Lho rame lah bentuk jasate. Rame itu bentuk jasate. Tapi rasane piyambak-piyambak sing ibadah mestine sepi. Jenengan jamaah sareng senajan to tiyang kathah atusan ewonan utawa sing kaya tenan kanthi. Niku napa atine kabeh mesti padha? Mboten rasane mesti dhewe-dhewe, Pak. Enek sing atine niku lumangsa, enek sing atine syukur, enek sing atine niku munajat ten Allah, enek sing atine niku aduh budal rene utange akeh. Engko nek mulih ditagih umum piye yo semacam-macam isine atine mboten sami. Lah ibadah niku senajan to bentuk fisik niku sareng-sareng jamaah. Tapi rasane niku dhewe-dhewe namung ten Allah. Nyepi yo apa sing dirasakne yo diaturaken ten Allah. Syukure yo disyukuri ten Allah. Cara enek sing diwadulno ya diwadulno ning Allah. Cara ana donga ya dimunajatkan kepada Allah. Cara enek pujian ya pujiane ditujukan ke Allah. Dadi niku nyepi kali Allah. Niku khalwah ibadah model ngoten. Lah setiap wong dodolan niku duwe modal. Nah, duwe modal. Nah, modal niki takwa. Tiyang saged ibadah atau ngenten tiyang saged dodolan buka toko, buka lapak niku kan enten modale. Mbok niku modale gede cilik mesti enek modale. Setiap dodolan apa-apa mesti enten modale. Dodol ider sayur, nah berarti modale kan sayur. Dodol beras, dodol ndok, yo modale yo beras ndok. Mbok dodol apartemen utawa dodol tanah ya duwe modal tanah apartemen iku sing dienggo dodolan. Lah tiyang saged ngibadah niku nek enten modal namine takwa. Tiyang saged nglampahi salat yo tok modale mergo enek takwa. Mergo piyambake ngerti nek aku iki diperintah kanggo ngibadah nang Allah. Lah saiki magrib bentuk ngibadahi salat maghrib.
Aku dilarang Allah nek napa duwe larangan saka Allah ora oleh nglakoni hal-hal sing dibenci Allah, sing dilarang Allah. Contohnya ngapunten mungkin menten atau zina utawa durhaka lan wong tuwa macam-macam. Dadi piyambake saged nglampahi ibadah napa mawon bentuk ibadah, napa salat, napa puasa, napa umroh haji, napa sedekah, napa apik nang tangga nulung tangga niku mergo enten model jenenge takwa. Lah enek wong nglakoni bentuk ibadah, benten lho nggih, bentuk ibadah karo ibadah itu benten. Bentuk ibadah niku gambare. Niku disebut ibadah napa mboten? Ya kantun memenuhi syarat napa mboten? Mboten mawon. Nek sing ngertos saestu hakikate iki memang Allah. Tapi niku saged diwastani ibadah saestu napa mboten? Niku enten barometer ukurane. Namine fikih, namine syariat. Tiang disebut sholat, oh iki ibadah sholat, oh memenuhi syarat rukun. Syaratnya ngenten, rukunnya ngenten, jangkep, nutup aurat macam-macam, takbiratul ihram pakai ngenten bentuknya, ngenten syarat rukun. Ini ku terpenuhi, oke, disebut ibadah. Tapi enten wong iku namung bentuk ibadah itu, tapi mboten saged diwastani ibadah. Karena enten syarat-syarat atau rukun-rukun sing mboten terpenuhi. Dan syarat rukun itu enten sing ten fikih, sing aturan syariat baku, enten sing tasawuf, sing bentuk akhlak. Salah sijine sing kali sering kula aturaken niku namine ikhlas. Ikhlas niku nek utawa khusyuk ikhlas niku sajane mboten termasuk bahasan fikih, bahasan hukum. Tapi niku dadi termasuk prasyarat kanggene ibadah kita ditampi dening Allah. Niku dadi amal dunya apa amal akhirat niku salah satu prasyarat niku keikhlasan, kekhusyukan. Nek piyambake nglampahi salat niku kok kanthi syaratnya terpenuhi, rukunnya terpenuhi, terus nggih ikhlas lillahi ta'ala saestu mboten mergo sapa-sapa, mboten mergo apa-apa. Nah, maka saged disebut ibadah tunduk insyaallah ditampi dening Allah. Tapi nek enek wong kok nglakoni ibadah, bentuk ibadah kok secara syarat rukun terpenuhi terus ternyata enten motivasi tujuan sing boten lillahi ta'ala. Nggih nek gambare tok gambar ibadah, tapi boten saged diwastani ibadah ngersani Allah. Makane ibadah niku napa bondo niku takwa. Takwa niku meliputi semuanya. Ya ana syarat, ya ana rukun, ya ana motivasine, ana keikhlasan. Mergo napa ngakoni ibadah niku. Lajeng nek pun dodolan, pun usaha berarti mengko enek hasile jenenge untung, jenenge badi. Nah, badi nenten mriki niku diwales ganjaran swarga niku pun janji sama Allah. Senajan to kita mboten nyuwun swarga, tapi niku pun janjine Allah piyambak kanggene tiyang-tiyang sing takwa. Lah Allah niku nek pun kadung janji mboten bakal janji. Innallaha la yukhliful mi'ad. Lah Allah kadung janji sapa wong nglakoni ibadah ngene kok tak kei ganjaran rupa ngene kan pun disebutno. Sebagian pun disebutno. Enten sing disebutno terang-terangan ganjare tikele sakmene, derajate tikele sakmene kaya salat jamaah. Tikele ngantos 17 niku mboten maksimal. Yo tur mboten minimal yo. Yo iso kurang saka niku, yo iso luwih saka niku. Sing jelas para ulama ndawuhken 17 ku dudono nek ganjarane jamaah luwih akeh tinimbang ganjarane salat ijib. Apakah pas sakmono terus jenengan hitung secara matematika? Aku kayak mulai umur sakmene sampai umur sakmene sholat jamaah. Berarti 17 ping sakmene ya saged.
Kalkulator kita benten kali kalkulator Allah, kalkulator malaikat benten malih. Iso dadi sudo ganjarane. Gak sampai 17. Karena apa? Mungkin faktor keikhlasannya kurang sempurna. Mungkin faktor imamnya atau makmumnya atau secara umum jamaah macam-macam. Bahkan makai iso luwih saka 17 karena sempurnane keikhlasannya, karena tulusnya, terus karena niatnya macam-macam, karena sopan santun adab itu sholat. Nah, berarti nek umpama digambarno ngenten niki kaya wong dodolan saestu. Ngibadahi kaya dodolan saestu kali Allah. Kaya dodolan saestu kali Allah. Enek tukune, ana penggaweane, enek modale, enek untune. Kaya wong dodolan. Nah, memang tiyang niku nek ibadah terus arep-arep ganjaran. Nggih boten salah. Nggih boten dosa. Ya Allah, kula tak nglakoni poso sunah Syawal. Ben mengko oleh ganjaran poso setahun utuh kan ngoten. Niku boten salah, niku sing didhawuhi Kanjeng Nabi nggih ngoten niku. Upama to enten tiyang sing niate ngoten nggih boten salah. Boten dosa, maksudnya ngoten boten dosa. Makanya tiyang ibadah niku mangke tingkatane wonten 3 sing diwingi ulama. Enten tiyang ibadah niku mergo wedi nang siksane Allah. Dadi Allah dianggap serem, Allah dianggap menakutkan, dianggap meden-medeni. Nek gak nglakoni ngene, engko kena ngene. Maksud dianggap iku serem-serem, sing dianggap niku jahat-jahat kaya antagonis kan. Dadi lha kok sembahyang yo nek gak sembahyang kok aku dilebokno neraka. Napa leres menten iki nggih mboten napa-napa. Nek wedi ten Allah niku sah. Sing mboten angsal kan wedi ten liyane Allah kan mboten angsal. Bahkan enten wedi ten liyane Allah sing luwih gedhe saka wedine Allah pun mboten angsal. Saged mlebu syirik mangke. Tapi nek wedine Allah terus nglakoni ibadah, lha kok gak gelem dijak mendem karo kancane. Ah, kok nek mendem kok disiksa karo Allah. Berarti wedine kan Allah bener. Mboten ngono. Makin mundhak malih enten ibadah sing mergo arep-arep kawelasane Allah, arep-arep ganjaran fadhole Allah. Contoh arep-arep swarga iki. Kula ngakoni ngenten ya Allah ben mangke pikantuk ngenten. Kula ngakoni salat ngenten, kula ngakoni poso ngenten, kula ngakoni sedekah sak ngenten ben mangke oleh walesan sak ngenten. Niku secara napa niku kan mboten dosa, secara fikih mboten dosa. Tapi nanti ditingkataken malih. Nggih niku ibadah sing memang tujuane mboten mergo wedi siksane Allah. Mboten arep-arep swargane Allah, tapi mergo cinta tenggene Allah sing mahabbah sing lillahi ta'ala niku mergo ba enek neraka ba enek surga, ba enek neraka ba gak enek neraka, ba enek surga ba ora enek surga, aku tetep nyadari nek aku iki kawulane Allah. Mestine wis secara mesti boten mergo swarga neraka, mestine kula niki nggih ngabekti ibadah tenggene Allah. Nah niku pun dhuwur pun sae. Tapi sing kalih wau boten salah boten dosa. Terus lajeng kula tingali tenggene Quran. Niki wau kan bahas masalah ibadah kaya wong nyambut gawe. Kaya khilfah utawa kaya wong dodolan. Nah, dodolan itu kan bahasa Arabnya tijarah. Nah, tijarah. Tijarah niku teng Quran wonten beberapa tempat. Nek dibedakno dadi kalih niku enten tijarah sing maknane hakiki, enten sing maknane majazi. Ibadah sing napa tijarah dodolan sing maknane hakiki niku ya tijarah sing kita lampahi sehari-hari. Duwe-duwe terus
pingin soto, nah duitnya dijono soto. Ini jenenge tuku soto. Wong sing dodol jenenge ya dodol soto kan. Transaksi niku muamalah. Niku enten niku kan ya secara fikih enten. Tapi enten makna tijarah niku sing secara majazi, kiasan. Nah niki makin melebete tenggene bab keimanan utawa melebete tenggene akhlak. Nah kita ningali setunggal-setunggal. Pertama tijarah tenggene surat Al-Baqarah ayat 16. Ten mriki didhawuhaken niki ten ayat 16 nek ditingali saking ayat-ayat sadereng. Niki kan bahas tentang nek menungso niku sebagian wong menungso niku enten wong sing iman. Nggih. Tapi ugi enten wong sing mbujuki Allah. Enten sing nipu Allah sing teng atine duwe penyakit, nggih. Sing piyambake niku merusak donya, ya mungkin dari sisi fasik atau dari sisi kafir ataupun dari musyrik ataupun munafik. Nah, sing boten muslim mukmin niku. Nah, niku terus diwastani kali Allah. Tiyang sing munafik termasuk niku. Kan tiyang munafik niku nek diartikan secara gampang niku orang yang berwajah dua. Nang ngarep ngomong A, nang mburi ngomong B. Nah, kapodo. Nah, tiyang munafik digambaraken ten zamane Kanjeng Nabi termasuk. Niku kan nang ngarepe Kanjeng Nabi ngaku-ngaku iman, ngaku-ngaku Islam. Tapi engko pas wayahe mulai balik nang kanca-kancane sing kafir sing musyrik, yo ngenyek-ngenyek. Alah aku lu kumpul rono lu nggur pengen njukuk batine to. Aku lak sakjane kancane sampean ngoten. Dadi dhek menapa ngetok-ngetokno iman Islam niku ben oleh bati saka Islam. Contohnya masalah zakat ben oleh dunduman zakat. Contohnya mantun perang oleh dunduman ghanimah harta rampasan perang. Kathah lho niku. Miliaran lek diitung niku. Mboten namung atusan ewu juta nek diitung rampasan perang iso miliaran. Nah, jadi dek mlebu Islam pergo joko-joko batine niku. Tapi kongkon sembahyang ibadahi kusala, mualas-alas. Makanya ketika mulai nanggone kelompok wong kafir yo ngenyek-ngenyek to. Makanya diwastani sampai kali napa niku tan Allah ditegesi Allah yastahzi'u bihim. Dek ngenyek wong mukmin, Allah bakal ngenyek dheweke, bales ngenyek dheweke. Ya temen Quran jenenge musyakalah dibales kali Allah. Terus kemudian disebut kali Allah wong sing munafik ngoten niku ngarep-ngarep ngetokno iman Islam ternyata dilalah wong kafir musyrik utawa munafik. Niku disebut kali Allah ulaikal ladzina ishtaraw ad-dhalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. Wong sing kaya ngono iku berarti wong sing kaya dodolan. Nggih, hidayah diijolno, ditukokno karo kesesatan. Dhewe sakjane duwe hidayah. Tapi justru hidayah iki diijolno karo kesesatan. Dhewe akhire tuku sing kesesatan kanggo dhewe. Lah wong sing dodol hidayah diijolno kesesatan, dolal. Lah ngono iku dagangan sing boten bati. Sing justru tiang-tiang ngoten niku boten pikatuk hidayah. Niku pertama. Berarti tijarah ten mriki boten tijarah dodolan sing koyo nang pasar awak dhewe lampahi boten. Tapi tijarah ten mriki urusan keimanan. Tiang sing ten ngajenge enten keimanan keislaman, terus ten ngajenge ugi enten kesesatan utawa kekafiran kemusyrikan, kok dadak milih sing kekafiran kemusyrikan niku berarti kan ngijolno keimanan keislaman diijolno kelawan kesesatan kekafiran. Aku tak pengen sing kekafiran ae, sing keimanan pengen tambah bodoh. Wis duwe keimanan keislaman kok tambah diijolno kesesatan. Nah niku dodolan sing boten berarti.
Lajeng dicuplik malih ten ngene disebut malih masalah tijarah tasik ten surat Al-Baqarah niki ayat 282. Dan niki ayat 282 ini adalah ayat terpanjang di Al-Qur'an. Ayat terpanjang di Al-Qur'an sampai ngebewi sahalaman. Sahalaman Quran sing biasane didamel tafsir. Nggih, sing biasane pojok. Sing tentang utang, berarti tema yang pertama memang tentang utang. Tapi didakwakan nggih masalah tijarah. Tengah-tengah iki mboten masalah. Dzalikum atasatu indallah wa aqwamu lisyahadati wa adna alla tartabu illa an takuna tijaratan hadiratan tudiruna bainakum. Falaysa 'alaikum satusik. Nah, temriki ceritane nek senten surat Al-Baqarah 282 niku tijarah sing hakiki. Karena tijarah temriki niku gambaraken masalah fikih, masalah hukum fikih. Tiyang niku nek utang, duwe utang utawa diutangi. Maka mestine sebaiknya dikon nyatet. Ben apa? Sing utang ya ben weruh aku utangku piro nang sapa bayare kapan niku ben weruh wong sing utang. Sing diutangi nggih kudu nyatet, Pak. Aja salah siji tok. Sing diutangi ya nyatet. Sing diutangi aku mang diutang sapa, utange piro, semayang olehe bayar kan kapan mestine kan ngoten. Lah sakniki nek teng warung-warung mboten. Senten warung-warung niku sing nyatet sinten? Warunge napa sing utang? Nah niku. Lah akhire kadang engkel-engkelan. Sampeyan dhewe iki lho catetane, mus mau tok bayar. Wah. Nek loro karone duwe catetan kan iso cocok-cocokan. Niku. Utawa dikuatno malih mboten namung catetan tok, nganggo seksi. Malah Pak lho wong utang nggon 10.000 lho. Quran iku mboten namung bahas utang sing remeh-remeh tok. Mboten utang masalah utang apa mawon cilik gede sedengan yo melu hukum Quran mestine yo kudu dicatet. Tur mestine ditambahi karo saksi. Ben samangka-mangka sawayah-wayah iku umpama enek catatan siji sing ilang. Berarti jek ana backupan saksi ngoten lho. Utawa umpama saksine sing mboten enten berarti jek ana backupan catatan. Nah, niku nek kangge ngoten niku mboten enten engkel-engkelan masalah. Karena ngapunten dhuwit niku kan gak mambu dulur. Dhuwit ora iso akal karo ala kali kancane dhewe karo dulure dhewe mosok njupuk nang tokone lho. Nek masalah dulur ya dulur, nek masalah utang gak ono mambu dulur. Ya urusane dhuwit. Lah dhuwit 50.000 niku lak mboten duluran karo 1.000, Pak. Mboten enten urusane. Urusane jumlah. Lek utange 100.000 ya bayare ya 100. Saya syukur-syukur dilebih kan ngoten. Nah, niki sing kena adalah 282. Niki berarti utang sing maknane hakiki, sing maknane terjadi antara manusia. Nomor 3, niki utang sing tenggene surat An-Nisa. Tong surat An-Nisa niki ayat 29. Ayat 29. Ya ayyuhalladzina amanu la taqulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum satrus. Wala taqulu anfusakum innallaha kana bikum rahim. Nah, sing ten surat An-Nisa niki tijarah sing maknane hakiki. Maknane hakiki karena niki termasuk hukum muamalah. Muamalah niku ngenten ten mriki. Tiyang niku kan mboten nangsal ngepek bandane wong liya nggih kan. Kula mboten nangsal ngepek bondone jenengan. Jenengan nggih ugi mboten nangsal ngepek bondo kula. Bondo kula ya bondone kula, bondone jenengan nggih bondone jenengan. Lah, masalah kita niku urip sosial. Urip sosial itu kadang-kadang kita mboten saged nyukupi kebutuhan kita piyambak nggih kan. Wong sing ribetnya begawe utawa repotnya begawe isone kan nggo ngumpulno dhuwit.
Lalu dhek kabeh mangan ya apa? Mosok mangan duit. Nah, lah carane duit iki diijolno panganan. Dhek kan asline mboten duwe panganan. Sing dodol ya ngono, sing dodol warung iku duwene panganan, tapi ra duwe duit. Pingine yo duwe panganan yo duwe duit. Nah, makanya supaya dhek duwe duit panganane diijolno duit kan ngoten. Hukume kita sajane ten napa masyarakat sajane awalnya kan barter nggih. Barang dijolno, barang sadurunge napa duit. Nah, kula gampane sing pembeli niku duwe duit. Tapi butuh mangan. Lah gak duwe panganan, makane dijolno wong sing duwe panganan lan butuh duit. Duwe panganan terus butuh duit. Nah, warung buka itu kan berarti duwe panganan terus butuh duit. Nek warungnya tutup berarti duwe panganan tapi ra butuh duit. Karena ngeri ngono. Nah, akhirnya dijolno. Nah, lek niku duweke sing saking pembeli dadi weke penjual. Panganane penjual dadi weke pembeli. Lho, jarene kan gak oleh njukuk bandane wong liya. Nah, ten iki diasani illa antakuna tijaro kejaba nek ijolan. Tijaro itu kan intine ijol-ijolan. Sing ijol-ijolan niku antara bimikum padha ridone, padha ikhlase. Bu, pecel sak piring pinten? Pinten ta Bu? 15. Nah, kula gadhahi yo 15. Nah, 15 dijolno pecel sak piring. Ikhlas mboten? Ikhlas regane sak monten. Nah, niki jenenge antarode. Kula oleh pecel sing asline mboten gadah kula nggih kan. Kan gadani Pak Wardi asline. Tapi kan dadi weke kula. 15.000 kula nggih asline dudu weke Pak Wardi, tapi dadi weke Pak Wardi karena ijol antara bimbi. Niki mangke contoh ngeten niki, contoh cilik-cilik niki mangke saged didamel skala sing lebih besar. Apa ekspor, napa impor sama. Indonesia gak duwe napa, nah, akhire ekspor kan nonton. Negara napa butuh saking Indonesia berarti napa? Impor kan nonton. Nah, niku baru hukum sehingga makanya tenggene muamalah ini ora ono syarat keimanan mboten enten, Pak. Wong dodol kudu sing tuku pecele Pak Wardi kudu wong Islam. Halah. Lek dodol nang sini cak wis badi. Coba dodol nang ngene Bali ngono ta. Mboten enten syarat keimanan mboten enten. Sing penting antara niku modori dene nek niku kok ngergani 15.000 kene dene 15.000 terus dijono ya ikhlas. Ya wis niku dadi padha ikhlas. Sehingga kula mangan bondone Pak Wardi ya halal, Pak Wardi ngepek dhuwit kula ya halal. Wonten antara niku. Pun niku ten surat An-Nisa. Kemudian wonten malih ten surat At-Taubah tentang masalah dodolan. Niki ten surat At-Taubah niki ayat 24. Iki rada dawa iki. Qul in kana aba'ukum abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun taraftumuha wa tijaratun takhshawna kasada wa masakinu tardawna ahabba ilaikum Allah wa rasulih wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdil qauman fasiqin. Niki ayat 24. Niki kengken dawuhaken ten ngene bapak-bapak dulur-dulur anak kabeh. No, termasuk harta sing kamu usahakan iki kula waos napa anake riyen. Katakanlah jika bapak-bapakmu, anak-anakmu, saudara-saudaramu, istri-istrimu, keluargamu, harta kekayaan yang kamu usahakan, perdagangan yang kamu khawatirkan kerugiannya dan rumah-rumah tempat tinggal yang kamu sukai lebih kamu cintai daripada Allah dan Rasulnya, maka tunggulah sampai Allah memberikan keputusannya dan Allah tidak memberikan petunjuk pada orang yang fasik. Niki bener tijarah ten mriki maknane makna hakiki. Tapi dinggo tema atau perintah sing maknane masalah keimanan atau apa? Karena ngenten. Zaman Kanjeng Nabi ten Medina niku kan para sahabat sampun diperintah perang di tahun 2 Hijriah. Pun diperintah perang, pun enek perang. Ten Mekah dereng enten perintah perang.
Karena umat muslim itu tasik sekedhik, tasik lemah, dereng gak ada alat-alat, dereng solid lah. Ten Medina mergo digarai saking wong kafir, dilarani saking wong kafir, maka wong Islam nek mboten bales entek Pak, mati kabeh. Maka wong Islam kudu bales, makanya enten perintah perang. Lah ketika diperintah perang niku mboten sedanten tiyang niku purun. Waduh perang niku totoane nyawa mergo wong niku jek kata sing digandoli. Aku pun nek melok perang geget mati. Nah nek mati kan aku jek duwe bojo ayu ta. Bojoku ayu piye bisa? Ngono. Sing dipikir akeh. Lah bondoku piye? Dodolan-dodolanku tokoku piye? Nah, kata sing boten kersa kangge perang fisabilillah. Karena cek duwe gandolan-gandolan duniawi. Makanya temen iki disindir kali Allah. Nek ngono iku kok jek ngeboti awakmu, berarti kowe luwih nyenengi bondo donya tinimbang nyenengi Allah daripada cinta. Mestine wong nek iman tenanan, iman kok sak nyatane sejatine, mestine Allah lebih dicintai, Allah dan Rasulnya lebih dicintai dari apapun dan siapapun, termasuk dirinya. Ya kan Sayyidina Umar kan tahu nggak ada kasus kali Kanjeng Nabi ditakoki. Kanjeng Nabi jenengan kali Allah luwe kula demeni, atau jenengan Kanjeng Nabi kula adalah orang yang paling saya cintai, tapi ringing loro. Nabi ditekek-tekek loro. Mergo sing paling kula cintai ya awak kula dhewe, sing kula pentingno awak kula dhewe. Terus kali Kanjeng Nabi didhawuhi, ngono iku durung iman secara sejati. Nek iman sejati niku Allah dan Rasulnya lebih dicintai dari apapun, dari siapapun. Langsung Sayyidina Umar deklarasi, nggih pun mulai sakniki jenengan kali Allah kali jenengan lebih kula cintai dari siapapun dan apapun, termasuk daripada diri kula. Artinya nek pun ngoten, deklarasi pun komitmen kados ngoten, napa mawon sing diperintah Allah, diperintah Rasulullah bakal dilampahi. Nah niku bener niki pembahasannya tijarah mriki secara hakikat dunya sing hasil dagangan, tapi tema yang diberikan atau lingkup temanya itu masalah iman. Kemudian wonten tijarah tenggene surat An-Nur. Ten surat An-Nur niki ayat 37. Rijalul la tulhihim tijaratu wala bai'un an dzikrillah wa iqamis shalah wa ita'iz zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi al-qulub wal absar. Niki tasih wonten hubungane kali ayat-ayat sebelumnya sing masalah masjid. Nggih sing masalah masjid, bahwa masjid niku tempat sing di dalamnya dikumandangkan zikir kepada Allah, tasbih, sholat pagi dan sore macam-macam. Kemudian memiliki orang yang tidak dilahirkan oleh perdagangan dan jual beli dari mengenal Allah, melaksanakan sholat dan mengerjakan, mereka takut pada hari ketika hari dan penglihatan mereka diguncang atau pada hari kiamat. Nah, memiliki tijarah kados wau maknanya memang tijarah secara hakiki dodolan, tapi memiliki dinggo motivasi masalah keimanan. Artinya tiyang niku nek dodolan, nek usaha boten angsal sampai ngelalekno zikir tenggene Allah. Boten angsal ngelalekno perintahe Allah. Dodolane aja sampai ngelalekno salate, aja sampai ngelalekno ibadah. Niki ya kula nggih sering dawuhaken ngeten iki. Tiyang niku nek dolek penggawean, memang siji urutane penggawean. Siji, penggawean itu halal secara syariat. Boten nyolong, boten ngerampas iki. Dodol secara syariat sing halal. Dodol napa? Utawa usaha napa? Napa bengkel, napa dodolan jajan, napa dodolan sembako. Niku kan secara syariat halal. Tapi boten berhenti sampai niku. Iku dodolan halal tapi durung mesti barokah, durung mesti. Syaratnya barokah salah sijine, kata sajane syaratnya.
qanaah macam-macam. Syaratnya salah sijine dodolan iku ojo sampai ngelalekno ibadah nang Allah. Nah niku baru enek unsur barokah. Karena ngapunten dodol toko sing isine halal kabeh. Tapi karena pembeline kuwata sampai gak sempet sholat. Repot aku. Sholat sik cah, repot sakmene akeh. Nek iki ditutup dienggo sholat 10 menit kelangan sakmene akeh pelanggan. Wah kan akhirnya pikirannya orientasine dunia. Makanya alhamdulillah ya kita kasih ada uswah teladan beberapa teng Jogja niku nanti viral gitu. Terang alhamdulillah ini viral sing saya. Enten tiyang sadian kaya pecel napa-napa wonten sing lungguh tapi mboten ten maroke. Niku mboten enten tutupi, maksudnya mboten bentuk warung, mboten bentuk napa. Niku adzan der langsung niki diselimuti plastik ini tok. Terus ngalih, padahal sing tuku wantri Pak. Sing tuku wantri. Tepu ndi Bu? Tepu ndi Mbok? Aku ditimbali bos besar. Ditimbali bos besar lek ada. Nek jenengan pengen ngentosi monggo, jenengan tinggal nggih mboten napa. Padahal sing ngantri puluhan, Pak. Cara nilai total duit wis ketok. Lha wong siji terus pesen gangsal pengsel sedoso lumayan, Pak. Tapi dheweke gak ngurus. Pokoknya wis ditimbali Allahu Akbar ya dheweke ninggalno sedaten pinuju dumateng Allah. Alhamdulillah viral sing saya. Enten ten Jogja nomor 10 tinggal. Nah, niku perlu diviralkan. Artinya juga perlu kita teladani nyambut gawe meskipun pegawai niku halal, nggih bener boten dosa. Tapi tidak berhenti dari dodolan itu, dari komoditas atau produk dodolan. Carane dodolan yo nopo dodolane sampai ninggal sholat nopo mboten. Kemudian wonten tenggene surat Fatir, niki dua yang terakhir, nonton terakhir dan surat As-Saff. Dan surat Fatir niki disebutaken tenggene ayat 29. Niki sing paling sering didamel paling mubalik. Didamel mubalik nyampeaken masalah tijarah. Gini ku napa tijarah dodolan sing mboten enten rugine. Dodolan sing mboten mungkin rugi. Wau kan penting iki diwastani. Ibadah kaya dodolan. Sing tokone bentuke niku khalwat, isi tokone niku khalwat, menyendiri antara wong sing ibadah kali Allah. Bondone modale niku ngangge takwa, batine niku ngangge swarga. Lah kok gak dibahas rugine? Mergo ibadah boten nenten rugine. Nah, tapi iki dijelasaken paling teng Quran niku. Dodolan apa sing boten nenten rugine? Innal ladina yatluna kitaballah, wong-wong sing maca kitabe Allah, maca Quran. Wa aqamu sholata, sing ngedekno salat. Wa anfaqu mimma razaqnahum, sing gelem infak, gelem zakat, gelem sedekah. Sirra wa alaniyah, baik sing rahasia utawa sing terang-terangan. Ya juna tijaratan lan tabur. Kabeh ngono wau arep-arep dodolan sing boten bakal rugi. Nah niku sing paling sering dibahas balik. Dodolan sing ora bakal rugi niku maca Quran. Nglampahi salat, ngedekno salat, terus infak fi sabilillah. Baik niku rahasia utawa sing terang-terangan. Saya pun di Pak, kali-kali ini saya. Tergantung nanti motif-motifnya. Ini rumiyin nanti kalau jelaskan. Terakhir, surat As-Saff. Surat As-Saff niki ugi wonten bahas masalah tijarah niki tenggene ayat 11. Tapi yang kelanjutannya sampai ayat 11 dan seterusnya. Kados wau niki tijarah sing mboten enten rugine. Ini tijarah sing mboten enten rugine wau niku termasuk tijarah sing hakiki napa majazi. Kira-kira sing dodolan tenanan kaya toko utawa dodolan sing bentuk kiasan. Sing bentuk napa niku maca Quran, bentuk ngedekno salat, terus infak fi sabilillah. Niku kan boten dodol tenanan lho.
Iku kan jenenge tijarah atau perdagangan dalam makna kiasan. Sing niku motivasi kanjene keimanan, kanjene akhlak ibadah kita sedanten. Nah, termasuk sing niki surat As-Saff niki. Ya ayyuhalladzina amanu, eling-eling wong sing padha iman. Hal adullukum ana ta kowe gelem tak duduhi. Ala tijaratin ing ngatasi dodolan tunjikum min adzabin alim sing nyelametno saking siksa sing pedhi. Dodolan sing nyelametno siksa sing pedhi. Napa niku dodolane? Tu'minuna billah wa rasuli, gelem iman tengene Allah tengene Rasule Allah. Wa tujahiduna fi sabilillah, gelem jihad fi sabilillah. Lek zaman perang wong kafir yo perang saestu kali wong kafir. Bi amwalikum wa anfusikum, jihate mboten namung urun bondo terus gak melok mboten. Bondone yo diinfakno dienggo jihad, awake yo dienggo jihad fi sabilillah. Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Lah janji nek gelem nglampahi tijarah niku wau niku bakal diparingi yaghfir lakum dzunubakum disepuro dosane yudkhilkum jannat dilebokno swarga. Lah iki pas kali wau. Batine ibadah niku pikantuk swargane Allah. Ditambahi maneh wa masakin thayyibatan fi jannati 'adn dzalikal fawzul azim. Muga kita sedanten saged nglampahi ibadah kanthi ikhlas lillahi ta'ala. Subhanallah wa bihamdihi asyhadu an la ilaha